Saking mati rahayu, puji syukur datang pangeran ingkang sampun maringi keberkahan dumateng kula lan panjenengan sami ing kawelengan punika. Kula badhe paring sekedhik pangertosan. Ananging pangertosan menika kula mboten maksakaken dumateng panjenengan sami kedah percanten karanten sedaya pemahaman kaweruh panggilmon menika gumantung ingkang nyerep anggene nampi seserpan babagan napa? Babagan panggilmon. Nek wonten tasawuf punika ajaran ingkang kesohor nggih punika ajaran Syekh Kanjeng Siti Jenar. Ananging ajaran punika dianggap sesat karanten zaman rikala semonten kathah unsur-unsur politik nggih. Miturut pemahaman kula pribadi sejatosipun Syekh Siti Jenar nika saloka utawi sanepa ajaranipun karanten beto ajaran tasawuf babagan keilahian. Mila diparingi asma Siti Jenar. Siti punika bilih wonten tanah Jawi niku kasebut lemah utawa tanah. Jenar niku warna abang. Lah Siti niku lemah, Jenar niku abang. Lah niku gambarane kula panjenengan sami niku gadah namine raga. Raga punika wonten darahipun ingkang werna abrit utawa abang. Kangge sinau, kangge ngudi kaweruh babagan ngilmu keilahian. Pripun carane kula panjenengan sami belajar nyadataken urip kula panjenengan sami, nyadataken tata lahir tata batin, lanyekseni sedaya keagunganipun Gusti Kang Maha Luhur, Kang Maha Tunggal, Kang Maha Agung, saengga urip kula panjenengan sami punika saged ngraosaken babagan panggilmon keilahian, ilmu ingkang diparingaken Gusti kanthi melajari sedaya perangkat piranti kang sampun dicaosi utawa kang diparingi dhumateng kula panjenengan sami. Mila wonten ing Siti kang abrit, lemah kang abang punika kula panjenengan sami belajar babagan urip lan panguripan. Sejatosi urip punika tiyang Jawi memahami bilih urip niku sangkan parane dumadi. Sinau babagan asal usul, pangertosi babagan tata lahir tata batin, saengga nglampahi panguripan saben dinten niku boten owah gingsir, sesambungan kalih Gusti Kang Maha Luhur, Kang Maha Agung, Kang Maha Tunggal, saengga saged nglampahi jejiban ing alam donya. Tumurune utusan para nabi-nabi hingga nabi penutup akhir zaman punika sejatosipun beto risalah kagem pangilmon ngudi kawruh dumateng kula panjenengan sami. Ananging sakniki kathah tiyang ingkang ngrumaosi babagan bebener niku mungguhe bebenere piyambak, mboten kanthi kawicaksanan, saengga dajal tumurun ing ngalam maya padha punika karanten napa? Karanten pandangan manusa menika ingkang diketengaraken, ingkang diunggulaken babagan egonipun, boten bisa rumangsa lan ngrumangsani babagan pribadinipun sejatose. Ananging saged teming rumangsa ning boten bisa ngrumangsani.
Mila kesempatan meniki kula ngajak dumateng kula panjenengan sami khususipun dumateng diri kula pribadi. Napa melih kahanan sapunika niki sampun kathah bencana wonten ngalam kaya padha. Kados ta wingi ingkang wonten Pemalang Gunung Slamet punika pun longsor banjir. Gunung men sakniki saged banjir. Nek jaman riyin banjir niku lak ten mandhap. Nek saniki gunung niku saged banjir. Kangaten niki jamane sampun jaman sepuh, jaman tuwa, akhir jaman. Menungso disubuhaken babagan pakaryan dados menungso ingkang dipun pikiraken namung babagan donya, babagan kebutuhan. Pripun carane nyukupi pangpa jiwa, pripun saged mujudaken cita-citane dados ingkang dipikiraken urusan donya. Pripun mengke angsal kamulyan kanugrahan supados sedayane lancar ananging supe boten nate nyambung kalih pangeran. Senajan boten wonten larangan babagan gegayon punika. Manungsa nggih wajib ndedonga gadah cita-cita pripun caranipun nata lahiriaipun. Ananging ampun supe tujuan kang akhir nggih menika tujuan dhateng kasampurnan, dhateng kepangeranan. Mila kedah ngudi kawruh kasukman babagan batiniah supados nampi ingkang naminipun ilmu ilahiyah kados to ingkang dipelajari Syekh Siti Jenar punika. Dados Syekh Siti Jenar nika janjanipun ngajaraken babagan keilahian, babagan ilmu tasawuf, ilmu kepangeranan. Ilmu ingkang murni boten kegupaan babagan politik. Saniki kathah para ahli-ahli ngalim ulama, ahli agama ingkang nyiaraken dakwahaken babagan ajaran agama ananging wonten politik-politikipun. Boten benten kalih jaman-jaman kerajaan punika. Mila Syekh Siti Jenar niku boten purun. Boten purun campur aduk babagan pangertos kawruh kasukman punika dicampur kalih babagan tata lahir manungsa. Ananging sedaya niku kagem kawicaksanan, kagem pembelajaran. Boten enten tuna lan luputipun, sedaya kagem panyempurna. Nek saged madokaken antaranipun ajaran babagan kamanungsan, babagan kepangeranan niku saged diwudi kanthi kawruh kasukman punika ndadosaken ngilmu kula panjenengan sami niku saged sampurna. Dados sedaya para wali-wali niku sampun nimbang. Enten ingkang bagiane babagan kepangeranan wonten bagian babagan tata lahiriah, nata negara, nata donya. Nggih enten sing nata babagan akhirat, babagan kepangeranan. Niku sedaya sampurna. Mila ampun gampil kula panjenengan sami niku nyesataken babagan perkawis-perkawis ingkang dereng paham. Kedah disinaoni riyin, dingilmoni riyin. Supados napa? Supados ngerti sejatine hakikatipun. Babagan sinau urip lan panguripan, babagan nata lahiriah lan batiniah, supados gadah pangilmon roh kasukman. Kasukman punika ilmu secara ilahiyah, ilmu kepangeranan niku wau. Nah, ing kesempatan meniki kula nggih tesih cupluk kaweruh nggih pangertosan kula tesih kirang seserpan kula nggih tasih belajar niki kula bahasanipun nggih tesih dereng pener nggih niki nyobi ngagem bahasa daerah kula pribadi tasih ngoko bahasanipun kasar
Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken menika panjenengan saged nyumerepi napa mangertosi, saged paham senajan sekedhik nggih. Dadi pangertosan babagan kawruh punika kedah diayati, kedah disinaoni, ampun gampil kenging ingkang namine dogma lan doktrin. Kanthi panyawange ming setunggal. Karena napa? Nek kula panjenengan sami menggunakaken panyawang setunggal, mengke kenging dajal. Karena dajal niku mboten nyawang kiwa napa nggih, mboten nyawang kiwa tengen. Nanging sing disawang nek niku dianggap pun bener nggih, bener mung gue pribadine lan mung gue sanese, ning mboten saged nampi babagan pangertosan sanese. Mila caranipun ngalahaken dajal punika nggih kedah ngagem kawicaksanan supados ngertos mung kuwi kula panjenengan sami niku leres dereng tentu kanggene sanese leres. Kanggene kula panjenengan leres dereng tamtu leres kanggene Gusti Kang Maha Agung. Mila kedah disinaoni, dingilmoni, diayati. Ingkang baku pripun carane kula panjenengan sami niki saged nata babagan urip lan panguripan secarane jasmani dan rohani supados nyambung kanthi lampah laku tirakat menika boten ewah kingsir sesambungan kalih Gusti Kang Maha Agung. Rina kelawan wengi kalih jagongan lelungguhan kalih lelampahan kalih nyambut damel niku kedah sambungan kalih pangeran Kang Maha Ndayani, Kang Maha Nyipati, Kang Maha ngobahaken musak masih kula panjenengan sami. Dados lelungguhan nggih kedah eling kalih pangeran. Rekalane ngunjuk dahar, rekalane buang hajat, rekalane ajeng sari nyambut gawe niku kedah sesambungan kalih pangeran. Karanten sedaya nika ingkang ngobahaken niku pangeran, ingkang maringi daya nggih pangeran kanthi kesipatane pangeran. Nah kok kula panjenengan sami saged benten-benten obah musike. Karanten napa? Dereng nyambung kalih pangerane, tesih nyambung kelawan hawa nafsune. Karanten Gusti Kang Maha Agung niku sampun paring purba wasesa dumateng kula panjenengan sami, sampun diparingi piranti kados dene akal nafsu jasad niku pun dipurba wasesa, pun dikuasaaken anggening kula wentah. Gumantung menungsone ajeng pripun. Gusti Allah nggih ngeparengaken ananging sedaya wonten pertanggungjawabanipun. Benten nek kalih kula panjenengan sami tansah eling, waspada, sadar kalih ingkang Maha Kuwaos. Mengke ditata tata lahire nggih tata batine. Boten ming nuruti hawa nafsu pakarepe. Ngoten ingkang kula maksud nggih. Nggih, mugi-mugi bencana-bencana alam punika khususipun wonten wilayah Jawa Tengah enggal paripurna niku sedaya kagem pelajaran kita supados tansah eling lan waspada ngatos-atos tindak tanduk lampah kedah dijagi ampun ngatos ewah kingsir sesambungan dari pangeran supados diparingi pengayoman ketata lahir batinipun. Sedaya bencana alam ingkang gumelar nika sedaya dados pelajaran pepeling supados imut dhateng Yang Maha Kuwaos. Niki nembe resik jagatipun. Sejatose donya maya padha punika donya kang pun akhir. Ning karanten tasih kathah para wali-walini Gusti ingkang jagi alam punika. Tasih diparingi kesempatan dumateng kula panjenengan sami. Nek mboten wonten karanten para wali-walini Gusti kekasih Gusti Allah punika, donya niki sampun dikukut.
sejatosipun. Ananging napa niki tasih diparing kesempatan dumateng kula panjenengan sami, monggo nata lahir lan batin kita saengga kula panjenengan sami pikantuk kanugrahan ingkang maha kuwaos. Mangaten nggih. Matur nuwun sekedhik ingkang saged kula aturaken mugi ndadosaken seserepan ewadene wonten kesasar kesusuripun anggen kula matur awit cubluke pangertosan kula ngaturaken pangapunten nggih. Kula ngaturaken nyuwun pangapunten nggih. Karaten manungsa niku kanggonan sifat kurang tinimbang sifat kasampurnan. Ananging pripun caranipun anggen kula panjenengan sami sinau babagan ngudi ilmu kawruh sangkan paran dumadi dumugi kang sampurnane dumadi. Makaten nggih. Matur nuwun. Sagung dumadi. Rahayu.